Nyuwang Agung. Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Kadhangipun Kakang Yayi Werkudara. Sepira gedhening keluputaning pun Kakang nyuwun pangaksama. Dene tanpa taliwara pun Kakang sumusul ana ing sanggar pamelengan. Yayi. Gidoh penggaling pun Kakang nyumuruping siadi waswatara lama mapan ana ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta. Mula wektu dina iki pun Kakang nganti kadangmu Yayi Panengah apa dene sawu jajar lan bumira tawu. Ya kuwi nakula sadewa sumusul kelawan siadi mapan ana ing sanggar pelanggatan. Dimas Panenggak mara digage. Siadi matur kelawan pun Kakang. Yen to dikeparengake kapireng dening kadang-kadangmu kabeh pun Kakang bakal nyuwun priksa. Apa to sababe dene sira Yayi Werkudara mapan ana ing sanggar pelanggatan. Monggo tanpa taliwara kelawan pun Kakang. Darbe sedyapa sira Yayi Werkudara. Mara diage matur marang pun Kakang samendhang aja ngantun ing karembit. Purwa madulan wusanane pun Kakang bakal midhangetake ingkang tetela Dimas. Dimas kadanging pun Kakang Jodipati. Wah. Barep Kakangku. Malah aku ngaturake gegeng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene barep Kakangku ngerti marang sasmitaning Werkudara. Gonku tanpa taliwara mapan ana ing sanggar pelanggatan. Pancen ana sewiji-wiji ingkang dak gayuh. Ana sewijining gegayuhanku ingkang kudu kasembadan. Sira Yayi darbi gegayuhan apa Dimas? Mara digage matur marang pun Kakang. Barep Kakangku. Anane Pandhawa gumelar ana ing jagat. Barep Kakangku aku Janaka lan kembar. Kuwi kono ingkang anakake ya kuwi Kanjeng Babu Kunti lan Ibu Madrim. Semono uga Kanjeng Rama Pandhu, Pandhu bapakku ingkang wis nyuwarga. Monggo kewajibane anak urip ana ing alam padang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa, njunjung marang asmaning wong tuwa. Gandeng Pandhu bapakku wis ora ana. Mula ora kendhat gunkun tansah nyuwun marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Muga-muga Pandhu bapakku nggone mapan ana ing tepet suci. Diunggahake ana ing kasuwargan. Tundha songo jumbuh lawan lelabuhane. Dimas. Apa to sababe dene siadi matur ingkang kaya mengkono? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan? Sarta isih nampa pasiksan dening panguwasaning para dewa. Mara gage Yayi, yen pancen siadi ngerti lan pancen siadi bisa mresani marang kahananing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga, pun Kakang paringana dawuh sarta siadi matur kelawan pun Kakang. Apa to sababe dene sira Yayi paring dawuh ingkang mengkono? Darma kusuma Kakangku. Mula rajin mokal. Yen tur Kakang barep Kakangku ora ngerti marang lelakon ingkang saknyatane. Merga iki mau tak simpen wiwit aku nyumurupi kelawan lelakone Bapa Pandhu Sawarga nganti tekan seprene. Ya lagi dina iki barep Kakangku ndangu lan aku matur prasaja lawan barep Kakangku. Siadi matur ingkang tetela pun Kakang kepengin midhangetake. Ngerti yo. Yen to nganti tekan seprene. Pandhu bapakku Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan. Isih nampa pasiksan saka panjenenganing para Jawata. Iki isih nampa pasiksan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula di muktiya kaya ngapa para Pandhawa nadyan bebasan derajat pangkat ora kurang. Pandhawa dadi wong kaluka, Pandhawa dadi wong duwe bondo donya ora kurang. Nang yen to kahanane wong tuwa isih mapan ana ing Candra Dimuka. Bungah sing kaya ngapa muspra tanpa guna. Dimas, siadi aja guyon. Apa pancen Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu isih mapan ning kawah Candra Dimuka
nampa pasiksan para Jawata. Ya, pancen mengkono kasunyatane barep kakangku Puntadewa kakangku. Anjrah ingkang puswita rum. Kasiling samirana mri sekar kadung pungas gandanya Raras renaning driya Om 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 Barang pun kakang midanget sabdo utawa pangaturing siadi kelawan pun kakang tumuli semedut penggaling pun kakang destun temen ing atase pun to dewa pinutrakake dening sawargo Kanjeng Rama Prabu Pandhu ewadene pun to dewa ora weruh marang kahananing wong atuwaku ya sudarmaku nanging apa ya bener kaya mengkono lakon ingkang sira aturake kelawan pun kakang. Kena ngopo barep kakangku tambuh. Merga kunduana dasare. Mongko saka petunganing pun kakang Werkudara. Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga kuwi mesti kaning para nalendra. Akeh wong kang padha kedanan marang panjenenganing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga. Tur tanggane ngasta perintah negara ing Ngastina tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu. Ngayomi mring sagung para kawula dasih hambek sadu budi penggaling Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga nanging sabab apa yayi lah kok dadi sedaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka ora mapan ana ing kaswargan nanging mapan ana ing kawah candra dimuka barep kakangku ana tetembungan saapi-api menungso tau tate nglakoni dosa semono saolo alaning menungso mesti kata betan rasa becik. Mula saapi-apike Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga ya Pandhu bapakku mesti tau tate tumindak ala. Apa ingkang katindakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu? Teka sedane kudu tansah mapan ana ing kawah candra dimuka. Nalika nyuwun ngampil Lembu Adat Andini. Yen diitung perkara dosa kuwi dudu dosa. Nanging wong urip ana ing alam padhang sapa sing utang bakal nyaur sapa sing nyilih bakal ngulihake kuwi ora kena diselaki monggo nalika semana Pandhu bapakku nggone nyuwun ngampil Lembu Andini saka panyuwune Babu Madrim tuk nalika ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini nganti kewetu pangandikane Babapa Pandhu besok temekaning pati saguh nyaur utange sarta saguh papan ana ing kawah candra dimuka mula ora aneh dudu tumindak ala ingkang dadi jalaran Bapa Pandhu mapan ana ing kawah candra dimuka nanging kudu nyaur lawan utange apa wis dingendhikake dening Bapa Pandhu Sawarga mengkono Dimas yo si Adi iso matur kaya mengkono apa si Adi weruh dhewe kahanane aku weruh dhewe wiwit Bapa Pandhu dijabut nyawane karo Yama Dipati dewaning pepati
nalika semana Yama Dipati nggunakake kemayan ya kuwi Haji Panyirepan. Kabeh sing padha nunggu gerai Bapa Pandhu padha kesirep turu kepati, ora ana sing melek. Sing melek ming siji, aku lorone kakek Abiyasa. Aku loro dhewe. Yama Dipati njabut sukmane Bapa Pandhu. Ora trimo rasane atiku tu mule aku ngoyak playune Yama Dipati. Aku loro dhewe Bapa Pandhu cemplung aku ning kawah Candra Dimuka nalika semana aku meh bae. Melu njegur ana ing kawah Candra Dimuka, niatku bakal nulungi marang Bapa Pandhu. Nanging dipenging utawa dipenggak dening kakek Abiyasa. Mergo durung titi wanjine, malah kakek Abiyasa paring dawuh kelawan aku, supaya babakan iki aja mbok critakke marang sapa wae nganti temeka dina iki. Barep kakangku dangu kelawan aku, lan aku lagi pisan iki cerita lawan barep kakangku. Kahanane Bapa Pandhu ing kemengkono mau dadi pangungkal panggasaing jiwa anak-anake supaya mbudidaya bisa nyuwargake kelawan wong tuwa. Mergo kewajibaning anak kuwi nyuwargake marang wong tuane. Senadyan saben dina iso munjung ingkung gajah duwe anak sing sugih mlegedhu, ning nek kelakoane ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, merusal medugal wong tuwa sing duwe anak kaya ngono kuwi. Najan isih urip sasat kaya dene wis anguk-anguk ana ing neraka jahanam. Mula barep kakangku, niatku wis gambuh, niatku wis nyawiji, ora bakal kendu nggonku bakal mapan ana ing sanggar pelanggatan. Yen to durung bisa gawe srana nyuwargake lawan Bapa Pandhu ing kemapan ana ing kawah Candra Dimuka. Koko Rabu, sasampunipun kula medhangetaken menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Jodi Mati, malah tumunten tukul kekrentekaning raos pun Arjuna. Dinten sak mangke kula badhe tumut dhateng Kakang Mas Panenggak. Inggih menika anggen kula lampah tapa wonten ing sanggar pelanggatan. Mboten nedya juga anggen kula lampah prihatos menawi Kanjeng Rama sawarga Prabu Pandhu dereng dipun ninggahaken wonten ing kasuwargan. Kakang Prabu, semanten ugi ingkang rayipun kula. Kula ugi mboten badhe kendhat nderek dhateng menapa ing dados lampahipun Kakang Mas Werkudara. Nggih, Kakang Prabu semanten ugi ingkang rayipun Ragil Sedewa. Kula ugi tansah mapan wonten ing sanggar pelanggatan dereng lega raos ing manah kula menawi dereng nyumurupi Kanjeng Rama sawarga minggah wonten ing kasuwargan. Werkudara, barep kakangku bi. Mura diagi si adi midhanget to aturing para kadang-kadangmu kabeh. Yen to pancen kaya mengkono, pun kakang ora uga ora bakal keri. Pun kakang bakal sakbiyantu kelawan sira Dimas Haryo Werkudara. Nggone mbudidaya supaya dadi sarana ditampa panyuning para Pandhawa matur marang ngersaning para Jawata kanthi laku tapa brata supaya dingapura kabeh kluputaning Kanjeng Rama sawarga tumuli munggah ana ing kasuwargan jati Dimas Haryo Werkudara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sangkatri kumulung mangrembak katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara reka giri-giri ong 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 didhemat yaning pasewakan sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Nalika semanten dumi midhanget aturipun sang ya para kadang tuwuh kekerentekaning raos sang nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Sigra arsa lampah semedi sang ya para Pandhawa gangsal cacahipun ing mengajak arsa anyuwargaken ingkang rama nenggih sawarga nata ing Ngamarta Prabu Pandhu Dewayana. Gendel sanggyaning para Pandhawa datan mubah datan musik nadyan nalindra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma nganti kaya pratima kencana. Pratima tekse golek kencana Mas
dumadakan sanggar pelanggatan kaya ketaman Begawa peteng dedet lilimengan dupi kasroting Sanghyang Pratangga pati jelek wonten ing Madyapada mapan ing sanggar pelanggatan Sanghyang Kanika putra den utus Sanghyang Jatimurti akarya kagiyat Sanghyo Para Pandhawa. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng hawita dedenceng dencengan hong dadosaken kagiyat sutaning manah kula pukulun teka mboten kanyana-nyana Sanghyang Pikula Narada ing sithik pangudal-udal kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Ingkang mayapun Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Awur kentong warudayong, pak pong bu beleng kali sedhe sapa sing gawe. Iya ya, Nger. Puntadewa ulun tampa karya bombong tiyas kula liwat pangestu ulun nampanana ya kula Dharma Kusuma.
kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula pukulun sinten ingkang pareng nderekaken pukulun. Ah, dewa iki ora tau wong loro wong telu ora tau ijen. Anggere tedhak ana ing jagat mesti ijen. Ulun pribadi ingkang mapan ana ing sanggar pelanggatan tedhak ana ing negara Ngamarta iki Puntadewa. Pukulun kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya ya wis ora kurang kepenak. Pramtaku ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ngger kula Darma Kusuma. Rodo kakekku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Werkudara wayah ulun wong gagah, wong jlonet, wong sentosa. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Dewa yaene kok mudhun ana ing jagat grimis-grimis. Arepa grimis arepa panas kuwi yen dadi kewajibane wis tetep kudu dilakoni. Wah, prayogakno nggonmu lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna ulun tampa randhat pangestu ulun tampanana ya kulub Janaka. Kula mendhingga jimat paribendayan ana ing kasantosan. Pukulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, kembar ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paribendayan ana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paribendayan ana ing kasantosan. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi pukulun. Keparung ingkang wayah pun Darma Kusuma cumadung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene jeng andika keparang tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Menawi keparang kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang. Monggo pukulun kula dherekaken mados papan ingkang sepo sepi miwah sepen babaran ingkang sejati kelawan ingkang wayah pun Darma Kusuma pukulun kula cemadung dawuh. Ya inggih ngene satine Puntadewa. Prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki sayekti dudu pribadi ulun ingkang kepengin ketemu kalian para Pandhawa babar pisan ora. Nanging pancen ulun ki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Manikmaya. Supaya tedhak ana ing sanggar pelanggatan papaning para Pandhawa nggone mesu budi, nggone tapa brata kasinggihan mekaten. Lah, apa ta wigatine dene ulun kadhawan supaya mapan ana ing sanggar pelanggatan iki mengko sayekti ulun nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Giri Nata. Yen ta sowan ulun utawa tedhak ulun ana ing jagat iki wigati bakal andangu sowaning Puntadewa ana ing kayawangan dina iki uga bareng sak lakulun. Mekaten pukulun. Ya. Menawi tetilo mekaten pukulun, dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Tetilo Sang Hyang Jagat Giri Nata ngersakaken suwanipun ingkang wayah pun Darma Kusuma kula namung sendika ndederek. Lajeng dinten menapa anginipun badhe suwan wonten resanipun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Monggo pukulun kula nderekaken jengkar paduka Iwangadi pukulun. Dadi kita gelem inggih mboten badhe badal dawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Ah, yen pancen kaya mengkono ora usah datang ngenteni sesuk. Dawing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti lawan panjenengan ulun Kakang Trada. Kula atur nimbali sowanipun Puntadewa wayah ulun ing negari Ngamarta dinten menika ugi. Mula Kang Saka kuwi aja nganti kesuwen. Dina iki uga kita ulun boyong marang kayiwangan. Munggo apa ta wigatine ulun boyang ngerti. Sing wigati ulun wis ngestokke dawuh supaya nyowanake lawan jeneng kita kulub Darma Kusuma. Menawi itu lho mekaten kula kantun derek. Untuk dewa kakangku. Orku doro piye. Aja kesusu budal. Aku wene ana wektu, aku tak takon karo Narada kakekku. Orku doro. Mongso borong nang aja ninggal kelawan tata krama ngerti ya Sang Hyang Bathara Narada kuwi kami tuaning kadewatan. Aku wis ngerti. Mula wene ana wektu sedelo aku tak rembugan karo Narada kakekku. Iya ya Dimas. Ndak sumangga kelawan sira Yayi Werkudara. Narada kakekku. Werkudara piye?
ora jeneng aku bakal ngalang-alangi apa karepe Narada apa dene karepe guru kakekku babar wisan ora. Ning sadurunge kowe mangkat menyang kayangan, luwe dhisik aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Puntadewa kakangku ditimbali munggah ning kayangan wigatine apa? Werkudara. Narada kakekku piye? Yen kowe takon bab wigatine apa to sababe Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan? Ulun ora ngerti. Merga ulun ora dijarwani dening Sang Hyang Jagat Giripati. Perkarane apa dene Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan? Kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sebabe ora ngerti sediane teko kowe mangkat? Kosek ta. Ulun iki pepati ing Kayiwangan. Tegese panguwasa ulun kuwi ana ing sangandhap pepadaning Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ulun ora ngestokke dawuh, ulun bakal nampa pidana. Yen kowe ngestokke dawuh kudune kowe ngerti apa wigatine Puntadewa bakal ditimbali ana ing kayangan. Aku ora ngerti. Ora ngerti apa ngerti? Ngerti. Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ya wis, yen ora ngerti ora apa-apa. Nanging sing jeneng dewa ya aja nganti goro. Sing jeneng jawata ya aja nganti tumindak dura. Yen pancen hatimu ngerti, ning nuwun sewu pengendikamu omone ora ngerti tegese ati karo lati ora makarti. Yen ati karo lati ora makarti, dewa kaya ngono kuwi ora kanggo nang kayangan. Muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pancen bodho lungal. Kose aja tak sebdake ngono kuwi to. Ana apa dewa kok diwedi disebdake menungsa? Lah menungsa ki nek metu kekuatane nyebdake ki ya iso mandi. Dewa ki nek ora metu kekuatane nyebdakno ya ora bakal mandi. Mula kowe bloko. Ya, tak bloko. Ngerti apa ora? Ngerti. Mau kok muni ora ngerti. Mau saiki. Wah, dewa kok mencela-mencele. Gage prasaja ngerti apa ora? Ngerti. Yen ngerti wigatine apa? Wigatine tinimbalan ning Kayiwangan merga Puntadewa kuwi bakal nampa pidana. Wah, nampa pidana. Ya, ngono kuwi mau dawuh Sang Hyang Jagat Girinata. Yen pancen arep nampa pidana, saiki aku tak takon karo kowe. Lupute Puntadewa apa kok bakal nampa pidana? Nah, nek perkara luput kuwi aku ora ngerti. Wah, ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Muga-muga. Iya, ora sa muga-muga. Ngerti. Ngerti apa tegese? Sarto, jalarane apa kok bakal dipidana? Merga wani ngagem asma utawa jejuluk Prabu Puntadewa. Nganggo jeneng Puntadewa diluputke. Iya. Kose. Saiki aku tak takon karo kowe, Puntadewa ki tegese apa? Modar aku. Puntadewa kuwi P. Ora usah nganggo P. Puntawi luhur dewa kuwi wis ngarani. Dadi keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli para Jawata kuwi ora entuk. Mula Puntadewa dianggep luput. Nganggo jeneng Puntadewa kok lagi diluputke saiki. Monggo le maringi jeneng Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa. Ning swarga bapakku Pandhu lan Babu Kunthi. Kenapa biyen nalika lair Puntadewa dijenengi nganggo jeneng Puntadewa kok dewane do meneng wae, do ewu apa? Ayo mbuh. Kuwi sing angel nang kono kuwi. Kok lagi saiki diluputake. Wah, yen ngono dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa? Lupute ora ming Puntadewa tok. Lupute apa meneh? Puntadewa kuwi wani nganggo gelung keling. Mangka gegelung keling ki mung diagem para brahmana, para pendhita, para resi ingkang kekuatane utawa uripe wis sak traju sak jad babak kawan para dewa kaya ta. Eyangmu ing Ngetal Kanda, Sang Resi Kanwa, Sang Rama Parasu kae kabeh kanggo gelung keling. Ning Puntadewa ki dudu brahmana, Puntadewa dudu pendhita. Lah kok kanggo gelung keling? Kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Puntadewa mau. Sing gelung keling Puntadewa kuwi Kunthi Babu, kena ngapa ling luputke lagi saiki? Kena ngapa ora biyen-biyen tok dawuh supaya ngelukar gelunge Puntadewa kakangku? Cetha yen to dewa mung bakal gawe wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen to dewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli goleki keluputane para Pandhawa. Mula Kang Sangga iki
saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah. Wah, jan iki mau wis arep kasembatan Mbayong Puntadewa mergo ana Werkudara lak kok dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene. Ngene piye? Sing mangkat dudu Puntadewa. Lho, kok sing mangkat dudu Puntadewa iki piye? Sing mangkat aku. Kose ta? Sing ditimbali iki Puntadewa. Aku tak takut karo kowe sing teko kene Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada iki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takut karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe iki mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ha, ulun kongkonane Bathara Guru. Wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya kudu Puntadewa ning Werkudara, wakile Puntadewa. Modar aku ora. Lah bocah kok pintere kaya ngono lho. Wah, jan. Lah terus butuh aku sing mangkat. Bulun mboten namung Kakang Mas Jodipati ingkang bidal, nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Lah, kula mlo dados wakilipun Koko Kakang Koko Prabu Puntadewa. Kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa, Bulun. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo. Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong papat iki membengkak biaya kita kandhani. Wah, gelem apa ora? Gelem nek ora mampir-mampir lho. Bayo aku sagu. Nggih, kula sagu. Puntadewa piye, Nger? Kula namung jemurung dederek kersanipun kadang-kadang kula, pukulun menawi telo kadang kula Werkudara. Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayahipun Dharma Kusuma kula namung kantun nderek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun Bermara remangos wamyong ambrengeng kadhi karunaning kaswase yaning marga memalat kong ing oh kencang warudaya pak pong bebol ngali cedhe sapa sing gawe nek nak pikir-pikir ya bener Werkudara kok iwang piku lon Jatimurti utusan lan panjenengan ulun miji lan wiswaning Puntadewa ulun minangka dadi dewa wakil wakiling sang Hyang Jagat Giri Pratingkah mula ya bener yen Werkudara kuwi dadi wakiling Puntadewa wah sing jeneng wis adil Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun Bungulun. Ya wis. Yen pancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa. Padha nggunakake panglemunan aja nganti kasat mripat metu ning sanggar pamom pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Yo, Narada hakeku ayo tak dherekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadanging pun Kakang Nyai Werkudara Janaka lawan kembar. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sediane. Ora kowe jane iki ndek karep apa ta Werkudara? Dudu urusanmu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe, ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya wis sakaremu. Wis kepenak nggon kita mapan ning sanggar pelanggatan ya Dharma Kusuma. Ulun budhal makayangan karo Werkudara Janaka apa dene kembar sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun Narada. Bye.
os datan katinggal ampeng sang Yomoro Pandowo dereaken sang Hyang Kanika Putra ya sang Hyang Pikula Narada dadi melang-melang penggaling sang Noto Prabu Darma Kusuma kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang panandrine sak mangke datan mobah datan musik tasih lenggah wonten pelenggang Noto ing Amarta Prabu Puntadewa kocap ing mapan wonten ing sak jawining sanggar pelanggatan ingkang tansah midhangetaken sabdaning Jawata Sang Hyang Pikula Narada nenggih garwa ing Ngamarta putri ing Pancala Sang Dyahayu Wara Drupadi dupi mulat para kadang sekawan binoyong wonten ing kayiwangan nalika semanten sigra mlebet wonten ing sanggar pelanggatan Sarwiya Tawang Tawang tangis kagyat nate Ngamarta Prabu Puntadewa wau Tomo ngambar arum ngambar arum sang kusuma ong gembrang-gembrang yen nganti ko ong garwaning pun kakang Nyai Wara Drupadi gawe kaget penggaling pun kakang dene sira tumuli mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asal tawang-tawang tangis Nyai ana wigati apa sarta darbi atur apa sira dene ngrungkepi lawan pepadaning pun kakang ing Amarta mara diage matur ingkang kanthi pertitis Nyai Wara Drupadi sinuwun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha prapteng delan boten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar binoyong wonten ing kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giripati kena ngapa sira matur kaya mengkono inggih kula badhe munjuk atur ujaripun para kathah sami nyebataken yen to Pandhawa menika antiga sak petarangan setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela namung nyatanipun unen-unen menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti dene paduka mentala dhateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar binoyong dening Suralaya teka paduka mboten derek dhateng tindakipun sanggyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pun didunungipun manunggaling para Pandhawa ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dhateng paduka Sang Nata menawi sak mangke rayi-rayi paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giripati agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka menapa paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang paduka sinuwun eman temen dene kuncaraning nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma namung kandhek dumugi semanten teko paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang paduka mongko Werkudara Janaka menika anggenipun tresna kalian panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun negari Ngamarta menika anggenipun babat Werkudara Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih mboten kepingin dados nalindra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani
Nanging sabab menapa ing rayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan. Sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pundi raos kamanungsanipun Alindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Jelek dadi buta sang putra. Drupadi nyoto kue putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurkaning Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teko dulurku papat diboyong marang kayuwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalindra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adiku papat wohohohe latar. Sungsang bawana balik. Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok. Nek wis nesu kok njur lali. Njaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariya ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora balik ke adiku papat. Oh, sungsang bawana balik kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu. Hoi lada. Bejo tiba no ing karpet. Mula ora ngrasake lara endi dewane legane aku. Dewa Narpati Tuwinares Tuwinares Wara Kresna Kalangkung Ong Ong
kalangkung tresnaniro marang tiyah panon cinawi. Oh, Gatut Kaca. Wonten timbalan ing Adawuwa. Antarja, wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak Di? Antasena, piye? Mbone tak timbali iki padha karo kakang-kakangmu kuwi lho. Awakmu iki Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatut Kaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak Di? Ora penak to, ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndorowati ya piye, Di? Karo bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nelok aku Pak Di iki rasane kok ora memper, di memper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatut Kaca, wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondani ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula, kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dene Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatut Kaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja. Menapa malih kula? Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatut Kaca, Pandhawa menika tresna kalian Gatut Kaca tinimbangipun Antarja. Mila menawi Gatut Kaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iya. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora, nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nuklas dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Di, ora usah dadak nglumpukke Kakang Garo Kaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandake nek ketemu wis rampung ki? Ayo minggu nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlecot. Tegese kowe ngino karo aku, kowe nyepelek karo aku. Ora jeneng ngino, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak Di kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak Di kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kusik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah gen bumine? Lho. Wet-wet tok teng krosak iki nang apa to sino? Iki nang apa Antasena? Kusena, dirembuk. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget mongko jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae pedhana. Buta kae pedhana takon ana Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng weruh butane Gresna Semana kok sampean mau maju. Mbok yo maju sik.
Lho, sing nom-nom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki kuwi wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora semboto ora oleh goreki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nanti kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit. Sing hati-hati, Kang. Jeneng aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa. Dagon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepunden ku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono buta diwampar ing gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Lajar. Yen banjen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati derek aku barat. Ora trimo. Lho, kakange sapa? Kakange adine. Kowe kakange Gatotkaca jeneng Montorjo. Ora trimo wong atamu Pandhawa tak pateni lak untal dadi seni-seni waduku. Ora gelem balekke pun dening Pandhawa. Bali sugeng ning alam Padang Trimontorjo. Bilopati sedaning para Pandhawa jajalan wuh lakon sembur mlonyoh awakmu Barat. Dasar keporo nyoto. Sopo kowe? Kowe wis ngerti arah aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Hmm. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to? Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya artane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Dipunto Dewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to.
Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe. Iya. Mula aja sok nesu dhe ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Dipuntadewa? Siagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Darma Kusuma. Iya. Pendhawa nendi, Dik? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ha nendi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi monggo tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Areng apa? Tak gawene bingung. Sopo? Pak Dipuntadewa, aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Wah. Antasena tiba kowe. Pak De ketiwasan, Pak De. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarto disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ora iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arek ngetokke piye dadane didak kok? Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ora iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora meng kalah. Lah ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja meng kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani selawe taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, heeh, domongi ngayel ora. Muni piye? Ae sing gerange kon tekan kene. Kon gawa Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Kene tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis anak poso kadewatan go nyumbat kambil. Eh, buta pengen tinjung akhirat nyawang tantang ana rata Madura Prabu Baladewa. Ben. Dumeh kowe gedhe. Apa dumeh kowe biwara? Gedhene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Rata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu ganti karo gobongku Rata Mantura Prabu Baladewa. Sopo? Lek nomor depanmu ganti no gobok kuno to Mandura Prabu Baladewa. Aku nalindro Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru sae taun. Cangkeme sapa ngundur iki? Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo, tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinjung akhirat nyawamu. Cocok ya
kei nenggolon jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Balasewa. Antasena. Nggih. Yeah. Tak cocok iki Nenggala mletik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro kanggo nyulumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Buku arep piye? Mati dening Alugoro. Dibakno legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana butuh kok kuat nadai kaya Alugoro kaya Nenggala. Dik doyok liwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro kaya Nenggala ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Ak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Buku arepe dhewe. Pendhawa menyanti. Pendhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah samu ora ana sing iso mbanding karo kowe? Apa rumah samu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adi Kuntorowati iblis bebas. Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do krusah grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelane lahir tok ning batine diasah nek keprigelane lahir kepinteran ning ora disertai ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh, diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat kok. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke. Oh iki anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong ngomongke. Nek ngene iki ra jelas. Ngene iki ra cetha. Pakde wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgiri Nata. Lho, kuwi gatine? Bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh lah njaluk kusik. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane ning kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta Tunggunen, Gatotkaca, ngamarta Reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe Tunggunegara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde. Nuri, ngestaken dawuh. Nuri, ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan.
dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedene kaya ngene tak nggone gulung kayangan ngene ati. Arepa piyaine meneng. Arepa piyaine iki ra tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pak De Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedhene ra jamak-jamak. Iya, Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora menggasah kepinteran ning lahir tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to, Kang? Iya. Ora ngontor jo barang kuwi. Lek digdaya digdaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggure mun nesu kok Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan dindi. Wayang ki saiki aja bangep-bangep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane ki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok neng ndi? Lali aku wis suwe banget kok wis. Mulai yo Kang, nunggu negara jumbuh karo Dawing Siwa Darma Kusuma. Iya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping Samirana dom sumruping banyu telik Mangindra Jala. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwe-luwe aja nganti ana mungsuh ing kemarajal saka selaslaning garu. Iya Dimas. Ning apa orang langut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma. Monggo punden Pandhawa diboyong menyang kayangan. Weh, kowe ora ngerti tok. Ayo tak kanthi neng arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem neng pikir. Yo dimasakku ming kari manut. Yo, Kang. Nonton ora, Kang? Nonton. Yo. Wang Sukmono mangadil luwih ana sasmitaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman mloso jenar dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putraning Ngastina dene paman Arya Sangkuni bapa Prembahan Durna kepareng sumusul dhateng ingkang putraning Ngastina wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada anak Prabu Ngastina. Estunipun kuwatir raos sing manahipun ingkang bapa ing Kepatihan. Sasampunipun maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar pelanggatan, mongko tumuli mboten medal saking pamelengan. Ngantos pinten-pinten dinten laminipun. Mila tumuli kula rembagan kanen Kakang Prembahan Durna ingkang wigatos. Kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu Ngastina. Ndhedhengipun ingkang putra alampah tapa brata teka kadingaren dene paduka anak Prabu nglampahi tapa brata menapa ingkang jinangka. Lah, nadya ingkang bapa ing suka lima semanten ugi, Nger. Kula cumadong dawuh. Menapa to sababipun dene paduka anak Prabu Ngastina? Mapan wonten ing sanggar pelanggatan tumuli amalampah semedi menika menapa ingkang kajangka lan gadahi gegayuhan menapa kepareng ambah bareng ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima, Nger. Badurna wonten dawuh Paman Arya wonten timbalan. Kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ingkang dados gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes. Anggenipun kepingin nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candra Dimuka klunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lamban menika ingkang dados sarana
Kanjeng Paman Prabu Pandu mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lajeng kepareng paduka, nuwun sewu, menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa? Supados sak mangke ingkang paman saged mapan wonten ing kaswargan. Oh nggih, Gan. Menapa lekas paduka ing ngados mekaten menika nyengkuyung dhateng gegayuhanipun para kadang-kadang paduka Pandhawa? Angripun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandu Dewayana mapan wonten ing kaswargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula. Nanging panjenengan pirsa piyambak rino pantaraning dalu ingkang kula gayuh. Kejawi kula menika saged nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi badang. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam Padang. Gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem, mboten badhe jenjem, tuwin mboten badhe jenak, miwah kepenak. Anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Mila gandheng samangke Pandhawa nedheng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata supados samangke kasendhal mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi ditelok mekaten cocok kalian menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngestina. Kula saged ngupamaaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun, paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados Nalindra Ngestina. Semantur ugi ingkang bapa ing saka lima, Nger. Menawi tetelo gegayuhan paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyeng kuyung. Mugi-mugi menapa ing dados Pandhawa maduka dhateng sanesipun para Jawata tinampi dening pangwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngestina, saged ta para dewa anyupet dhateng yaswanipun para Pandhawa dumugi dinten sak mangke menika kemawon, Nger. Baduna, wonten dawuh. Paman Harya Sengkuni. Wonten dawuh. Mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka, suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng ngersanipun para Jawata. Menapa sababipun dening paduka paring dawuh mekaten? Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Manguri. Kadang kula Yayi Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten gak wonten kayangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah Paman Bloso Jenar. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyo. Oh. Nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan. Kacarita rawing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Bathari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiat nata ngastina Prabu Duryudana.
ing Astina Maha Prabu. Maha Prabu Duryudana alon nang ngandi kodho harine ingsun. Harine ingsun Werkudara den kapareng kene. Oh, Hyang Sarawu Paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga. Nggak tompo gawe gedhe ning ati kula liwat pangestu ning pon Hyang ing dandang mangure tampan nono ya kula Duryudana. Lha pundi nggo jimat? Pandya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate sengkuni tak tompo gadhe wlega legane ning atiku. Ora liwat pangestu tampan nono. Inggih kula tampi. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Dene Paduka Kanjeng Hyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Hyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen Paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangendikaku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen to dina samengko panyuwunmu sedha aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kawan Puntadewa supaya ditimbali munggah ana ing kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kono kenal diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kulup kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semana kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang ngopo ing mbok ucapake marang ngersane Hyang Wing Dandang Mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kapuping rono Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Bathari Durga ing Dandang Mangure lho, Nger. Pawan wonten dawuh. Dos pundi? Pun disaguhi mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijongko-jongko kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka ali swarga niku ora usah digagas. Panjenengan sampun kirang menapa? Mukti ngawi bawa nyokro wati mbau dende wonten negari Ngastina. Derajat pangkat mboten kirang bebasan Nalindra Sugibandha Bandhu. Sugibandha Nalindra ingkang Sugibrana Picis. Sugibandhu Paduka menika Nalindra ingkang Abebala Raja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat. Kasuwargan sampun rinegem wonten ing asta Paduka nalika sugeng wonten ing alam Padang. Perkawis mbincang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula, kula nuwun sewu menika pitanganipun mbincang menawi sampun seda kemawon nggih. Nggih. Menawi kula mekaten Pandya Bathari. Piye kula Duryudana? Jeneng jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing Kayuwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana mbincang sukma kula dados balanipun Pandya Bathari Durga. Ragane Duryudana menggo bancakan para baju barat. Batobat, dagat nekseni lho Nger Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina Pandya Bathari ngabdipun mate sengkuni uga upoto kados mekaten menika. Tobat sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat nanging nadyan mung mrapteng delahan kowe tetep tuntut karo laku jantraning Duryudana. Syukur yen ngono aku nekseni sengkuni. Kakang Durna pripun dewate sampeyan sumpah mboten ketoke kok mboten ketoke
Neng ngonten sampean ora lahir batin. Loh, perkara kadonya niku beda, beda dipati sampun ngantos meksa dateng kula. Ora sandal tak mbok peksa Patih Haryo Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih, inggih ngestaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko ora mung Puntadewa ingkang ditimbali ana ing kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe uga tinimbalan sawana ana ing kayangan Suralaya. Mula dina iki ngamarta komplang. Ngamarta suweng ora ana sapa-sapa. Ora ana ing lenggah dampar negara ing ngamarta. Mula Kang Sangga kuwi aja nganti ngamarta iki tiba ning tanganing para Analendra sakliyaning Duryudana. Ngamarta kukupen ger, kukupen lenggah ana kuwi minangka dadi Analendra. Negara ngamarta lan Ngastina dadekno siji. Ya, istaken dawuh. Paman Blora jener. Wonten dawuh. Dinten samangke kula tresna ngetabaken para soto Kurawa. Ngamarta dados kesetunggal kaliyan negari Ngastina. Diblengket dadekne siji. Mumpung Pandhawa mapan ning kayangan Suralaya, nek ngestaken dawuh, pangkat kula benjang menapa dinten iki uga Mang Budhal ngetabake para soto Kurawa. Jengipun kula nenggo dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora usah dadak walang ati kang dadi penggalimu ya kula putuku cah bagus. Eyang mudandang manguring bakal ngawat-awati laku ning para soto Kurawa ngene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Dri, ngestaken dawuh. Kowe ora usah dadak jengkar saka dampar. Ora usah dadak jumangkahke suku ngrembiyahke asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan. Apa yang dadi penjangkamu? Nggih, ngestaken dawuh. Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake laku ning para soto Kurawa watawatana ya Kumbayana. Oh nggih, nggih ngestaken monggo sareng kalian kula Pandya Bathari. Tutilamun katututan
Amun mangsa prawira tiktoyo, prawira tiktoyo. Runanggono magawiyo gelar ira wangwang. Ngaglah ngerkancang kaya ndo, mentang kaya gendewa. Ora panglingki anakku lanang Antasena. Heeh, oh, Pakde. Pakde Kartamarma, ya dasar para nyata. Antarja, inggih, Wo. Kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera ora runtek tumbake nganti kaya jati ngarang. Are tindak endi, Pakde? Antasena piye? Wale-wale opo? Lakuning para soto Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Hah, goro kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen bener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakde? Ya ora. Mergo krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta kumplang. Ngamarta kumplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde-pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa ngene bakal mblengket negara Ngamarta. Mesthine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing arep gawe rusak, gedine bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta, iso bedah dadane Antasena. Walah dalah. Wah, piye? Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo Pakdemu, sing tak wedeni apamu? Ora minggat tiban tanganmu kene margane Pakdemu. Aja mbawa sisi kroyoken Kurawa legane nganti ora bakal tak tinggal ucat. Terus Mas yo. Thank you.
cocok tumbak jebol dadamu. Mrene. Perang kok malah mundur nih bani makne cilik. Coli man. Coli. Ula sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kalto Malmo, Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampean iku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Ga iso muni ngono. Sampean sik ngomongi kula wae nek ngamal to cuwung coba. Ngamarta lah ana copo-copo ayo padha diblengket negara Ngamarta. Sing umum kuwi kaya ngoten mau copo. Aku seko copo. Seko Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Anta Cina, Antarja, Gatotkaca. Kurawa bubal lah kalu-kaluan. Kalto Malmo nggawa tumbak. Anta Cina kok ditumbak? Anta Cina sambil mledhek kuwi lha apa-apa? Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kalto Malmo candak tumbake disaut duantil nggon layu plek suarane mak klothak kula wis modal cah kae. Gletak candak silahe jebleske lemah 12. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Mm-hmm. Ketemu Antarja. Polo ali Antarja. Kowe maju. Lekane ajeng gleleng man. Amo culo mlata, jam mlata ora ngerti Gatotkaca cekon dhuwur, nimbles silah kula, klothak. Kula glangsal jambak sil candak silah kula, kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe ulip. Sebabe mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntir, diuntil. Kul gomunggah duwul banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Okeh papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesthi kowe nembung Gatotkaca. Ambok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ola ana kok kangcenan.
Lah ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candhake aku dunjalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo kula jan ngucap alhamdulillah. Heh, kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket ngamalto apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalto isih do urip kabeh. Anta Cina Antarja Gatutkaca nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja Antarcina. Pun ngoten mawon. Jaman didit mangibu. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eteh-eteh. Eceh. Estet. Heeh. Engko njaluk aku sing bayar. Jaman kok ngapusi e. Nyaman iku wis tau e kulawa dikon madang kabeh ngger minggat. Asalae kok mangkel aku. Pun, kula njaluk sing, Mas. Heeh. Mm-hmm. Kali obat. Lho. Niki lho, diantem gatuk kok timbles menyonyo. Nyo, tampan ana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Loh, iki klerun ding ki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Aja keri nang ngesak ngono lho. Eh. Sapa sing urung maju? Watak kuwatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mo mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Amuk susu Suramrata, jaya merata imbang yen popo-popo padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Rawani. Rawani mergo bocahe ndudundugal kuwarisan. Tutur dasare Antasena niku di ayomi dening para dewane. Mula nek kula mungsu Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liliane Antasena, Man. Liane Antasena. Liliane Antasena. Antarja. Antarja. Antar. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja. Loro rawani ora wani memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajaning kula nenek nganti kula wani karo Antarja Antarja nesu wa wadul mbahne kula sak donya dikritke goleki kula kabeh kula madang ketemu kula turu parani kula napa mboten gegerisi. Oh iya ya. Lha nggih, mula nganggo pikiran nek arep gluting nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, momo dar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ra wani, Man. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatutkaca. Nah. Lha nggih, telu niku kula ra wani. Ora jane aku tak takon, wani muru sapa? Nek onten wedok, Man. Oh. Ana meng wedo wae aku wong tuwa gliyak-gliyak. Nganggi salep. Ora. Senengane ora. Amo Suramrata jejejaya mrata mamang semiki ora trajati lan. Monggo nggawa plinteng tak plinteng ya. Mlaku kok yak-yakan. Makne jek disampar sak penake dhewe ora menang tempilinge sirahmu kowe. Antasena? Piye, Pak De? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku meng ngelegani mama-mama cilik Sengkuni. Hmm. Aku didawi supaya ngajar kowe. Ning jelas aku ra wani to. Ha iya. Mula aku tak etok mrene. Heeh. Aku
aku tak takon kakak. Karo. Karo. Koko. Kowe. Wah, aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet tambegan aku. Santai wae. Papa pancen aku omongane kok. Kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durma Gati mau sapa? Kakang Garuk Kaca. Tulung aku tak ketemu karo Gadut Kaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Ngonek kebablasan. Lah mumul aku tuntunan. Gadut Kaca kon mrene. Yo. Kakang Garuk Kaca. Heeh. Gugu goleki Pak De. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pak De. Pak De sapa? Pak De Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mung suwe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Ndase no? Piye? Oh, kok kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garuk Kaca, kowe ora usah kuwatir. Mama, tra-tra. Tratap. Tratap e aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwo. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih. Bekti kula apa? Tak. Tak dangdut. Ora! Karo Gatut Kaca kok ngerti dangdut. Tak tompo. Inggih. Sing nguncalke Durma Gati mau. Kula. Kok iso bener sengkuni? Pancen kula paske. Nah, Gatut Kaca. Wonten dawuh. Aku njanjal njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus uncalno penerno papapate sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin teklek. Oi. Kakak karo tak gembol maijan, men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske pate sengkuni tak tinggile cengelik. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kaliyan yang Pati Sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep pisan pendak-pendak ming kongkonan. Njajaluk ngapura telakku sok kongslet. Oh iki. Tu. Tulung. Uncana pasna sengkuni. Hei, isaken dawuh. Cit. Nun. Mrene, Nger. Iya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa? Gagah Gatut Kaca, Man. Asli sumpah. Gagah Gatut Kaca. Kowe dikapakke Gatut Kaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula digomunggah. Terus diuncalke nyonyon ngapura nek tibane bener sampean.
Gusti, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki karo ngendi? Sabletik. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis mlayu ngulon. Kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan. Kowe kok melu ngetan? Kukula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep nibo, ngulon wae najeng nibo. Ning kok kaya ana kekuatan sing nggokke kula kok kaya ana bisikan cengel, cengel ngoten niku. Bisik ilmu hitam. Wedhus ya. Asli man, mboten gara kula. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih, Man. Gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani dak sia karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek-kakek Patih Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitno ngati-ati. Sekon dhuwur clorot-clorot bacok modar. Yang Patih. Iya, Nger. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nger. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang Kula, Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku jaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi tak walese. Nggon bun-bun ya, nggon bun-bun. Men jemblong, men modar wong. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwanene karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Jaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho iki kesaken dawuh. Cit, ya. Oh, ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula mandat. Dadi, kula ngerti papa semon panjenengan arep bales warpora niku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak crek. Mungsuhe bendo. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala. Mati tenan. Lah nggih, padha kula ya kena lenga tawon. Lah iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso rek. Mundur-mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke. Thank you.
pacarian putra lamun kawekasan kawekasan risang geni moyo Wisnu Pratinto Kang iya Dimas bener ngendikaning Siwa Darma Kusuma Ngamarta kumplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta. Iya. Mula aja dikendoni. Ayo, kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta. Yen ana klesak klisik ing kawula, ana kekumpluk aning para kawula sing padha glenak-glenik, perlu ditakoni Kang, duwe karep apa? Iya, Dimas. Ayo. Dipageri sing bibet negara Ngamarta. Dimas Antasena pun Kakang mung kari manut karo kersaning sira Yayi Antasena. Nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra pun apa ini? Ingin sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados samboyong dateng pun Puntadewa nanging sabab menopo dini Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menopo dini kembar mungkin dados ing kawiningan ing gawe saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni warni dhateng ing Ngraka Sidi Pangudal-udal. Tumuntun Werkudara paring dawuh. Bilih anggenipun miji sowanipun pun Puntadewa menika adikru namung wakil ingkang Ngraka Sidi Pangudal-udal mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Nggih. Monggo mitra teng Ngraka Sidi Pangudal-udal menika sampun satraju ing nami adil dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta mila sowanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kadangipun sekawan mboten dados menapa Kakang ingkang baku piranganing Pandhawa sak pirangan sampun sowan wonten ing kayiwangan nggih tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sowanipun Werkudara sak kadang Werkudara nggih Arjuna kembar padha rejo sak prapta kita. Yo, slamet tek aku. Pangestu paduka kulon winantu ing Karaharjan. Kuwi kulon wilujeng ning sambi kala sowan kula. Aku ngaturake basaku katuru. Iya, iya. Werkudara ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu. Mergo pangestune wong sengit. Pangestune wong ora seneng kuwi ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggon ngunampa kelawan sembahku. Mangsa borong harta tampa lahir batin ya kono ora ya ora apa-apa. Lah dalah bocah kok pintere ra jamak-jamak. Ngatas-atas Lidi, Kakang Trodo kasinggihan mekaten. Kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali. Yo aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Saka Trodo kakekku. Kakang Rodo, menapi? Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Rodo sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Puntadewa kula timbali. Ya wong nyatane kula dioyak karo Werkudara. Werkudara mboten namung ngoyak ning uga nyepatani kaliyan kula. Arepa kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi kula mboten kapitunan. Mekaten Kakang. Nggih. Tumuntun nganti balana ing salajengipun di apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita? Siji, nganggo jeneng Puntadewa. Loro, Puntadewa ngagem gelung-keling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku, mangsa borong jer kowe wong kuwasa, wong duwe
panguwasa. Mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu. Mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara teko sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Puntadewa. Ing pengajap supaya Puntadewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek. Kaya ngono kuwi apa jeneng adil? Kaya ngono apa jeneng wis satraju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya. Werkudara, apan keluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan gegelung keling mau ora bisa dingapura. Yen pancen Puntadewa mbok anggap luput, aku wis tau tate matur karo Narada kakekku. Kena ngapa nggon ngluputke jeneng Puntadewa lagi saiki? Nggon mung luputke Puntadewa nganggo gelung keling lagi saiki. Kena ngapa ora nalika Puntadewa diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi? Kena ngapa ora mbok luputke? Teko lagi saiki nggon mung luputake karo kakangku Puntadewa. Wah. Jroning nggon mung luputke lawan Puntadewa iki, aku ngerti. Ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah dadak kowe kanthi pawadan sing werna-werna. Saiki gage paringa dawuh. Arep mbok kapake aku sak sedulur iki. Aku mengkari manut. Jernyatane aku titah. Nyatane aku menungso, dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen nganti aku wani duwa kekarepane guru akekku ya sesembahanku Bathara jagat giri pratingkah paringa dawuh sing cetha ora usah dadak wigih ringa-ringa Bathara Manikmaya. Miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncer tinon ler kakonang surem sorote tahan badan kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo. Oh mas tu nomo sidam sekaring bawo nolanggeng kakang roto menapi ceto titis aturipun Werkudara. Ah mula ampun ngantos bain-bain nganggep dateng pun Werkudara terus bundi kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Ingin mengatakan kulo badi waloko kalian pun Broto Seno. Kulo semanggakan malai paduka mboten lingsem kulo semanggakan. Werkudara. Iya. Pancen keporo nyoto apa kang dadi atur kita. Ono titah ingin kepingin. Sarto nduwe kegayuan Pandhawa Sirna. Mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanane apa kang dadi pamutahe titah mau. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok kekalang ngrembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake. Sopo titah sing ora seneng karo Pandhawa? Sartani sopo sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Yo, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemareming titah sing jaluk patine Pandhawa, aku ora bakal selak urip ngenteni apa. Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki paten ana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman ben ana paukuman sing abot. Hei, Werkudara. Aku malah kaya ngono tembomu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Jemplunglah aku ning kawah Candra Dimuka, dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gage, aja wis, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalimu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplung nung ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara iki bocah piye? Wah. Ha, berkencong wa
Haru Doyong, Pak Pong, Bu Bolong, kali jodoh, sama singgawin, hara. Biar tau, kan? Kawas Candra dimukoki panggodokan yang sukma yang nandang keluputan. Nah, kemana kita njaluk kepengen dicemplungake ana ing kawah? Panasing geni Candra dimuka kuwi sewu panasing Marsapada. Lah kok malah kepengin dicemplungke ana ing kawah? Wah, ya wis, Ben. Wis tak niati. Kanthi cara mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati, adiku terus tak gendonge aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik saking dias baliwul. Bocah kok kaya ngono lho. Tetek sentosa kaya gunung waja atine si Werkudara. Kakang Rada, menawi sampun perkawis menika malah sampun paripurna. Tegesipun paripurna Pandhawa sekawan sampun pejah wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, menika nika ya kebangetan nuruti karo pamutahi Betari Durga ya. Lah pamutahi Betari Durga menika ala elek menika iso ngudaneni menika nek panjenengan Pak Sampiki mawon mboten mang dahar nangkane ning gabul pulute. Bejo cilaka bungah susah kepenak lan rekoso kula ingkang badhe nanggel. Kula tunggak waru godhong dadap tegesipun mboten melu-melu mboten melu garap. Nek wonten menapa-menapa kula atur nyangga piyambak Adi Pramesti Bathara Guru. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta. Kaget aku. Wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ning Bali Martiyo Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Heh, pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Aku lho piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pono, luwih cetha. Luwe pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Gulu. Dewa Amral? Ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ana ing kayawangan wis mangabad-abad uripku ana ing alam Padang. Aku kepengin ninggal tekaning pati, mula ora ana sing iso nyampurnake lawan patiku. Dumule aku duwe penemu munggah ana ing kayiwangan, sampeyan sing menehi penguripan nglawan aku, aku sirnakno aku patenono. Supaya enggal mancing ana ing kasuwargan, uriping Dewa Amral ing wis wareg mangan gempalaning jagat Legiasi ning kahanan. Kakang Rada, menapi yaksa menika nyuwun pejah. Pejahi, pejahi. Apa jare Pandhawa ora lubote dipateni kok. Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriku. Menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa, ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur lawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan aku sing ora trima guntur geni guntur angin. Sirnakno yaksa iki Dewa Amral guntur geni guntur angin.
Guntur geni guntur ae kok men nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang, guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Ora taya. Ayo menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandura la wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika, ah panjenengan sampun tumindak mboten prayogi. Tumindak menapa? Ah, nembe kemawon klakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kalian lampan menika. Sing kandha sapa? Ah, panjenengan menika nuwun sewu. Mergo nuruti karepaning Betari Durga lah kok dadi mamak mumuk nyuwun sewu mboten cethok maning alpadiku Adi Pramesti Bathara Guru. Ah, menika mangke kayangan geger lho. Cestri Sula Tampanana mbala gage tibakno wulun. Pripun? Cis, Cis pripun? Tumama lho mboten. Mboten, Kakang. Ah, ora saya. Pusaka kadewatan sing ampun dhewe Cistri Cula ora tumama iki are dadi apa kayangan. Lha cuma gak akeh, lha cuma gak akeh. Aduh. Yaksa aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh, mati. Ron Rodo ora wedi. Ra. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Heh, kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iku dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka anggere-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru yo aja mlayu e. Kresna tan tulusa anyokra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki. Wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Yen to kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Lho. Pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya. Tindak dateng Kuntilan Wigatosipun menapa? Pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni. Mula pun Kakang tumuli nganti lawan Sira Yayi. Kadangku Garbarosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta. Nah ingaten kok Prabu. Suwawi kula dheraken ing galo rawuh wonten negari Ngamarta. Dimas Arya Setyaki ya ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Wah, Yayi Kresna aku sing teko Yayi. Koko Prabu ya melajar-melajar
wonten menapa? Yai, kadangipun Kakang. Pun Kakang, niatku bakal sowan ana negara ing Durawati. Nanging kepasang yogya katuju ing ndiripun Kakang pinanggih lawan sira yai ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani, kowe tak kandhani. Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho. Sababipun menapa? Kresna. Aku krungu kabar tembang rawat-rawat dina tombok bakul sinambi woro. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa to sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Gatut Kaca Antarjaya sing ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyana-nyana. Sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol. Ana buta ingkang gedhene kliwat ukur. Miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna. Mbah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa ulun nampa. Wonten menapa pukulun teka mlajar-mlajar? Semu kami gilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padhang menika keparengipun maduka pukulun. Kresna, kula wonten dhawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho, geger sababipun ana yaksa ingkang ngerusak kayiwangan. Yaksa ingkang kliwat ukur. Jaluk ruwat nanging ulun ora iso ngruwat lawan yaksa. Tumuli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika wonten badhe ngruwat pukulun Sanghyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kula aturi seminggah. Kula aturi seminggah. Butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandingi pukulun. Hei, Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Sak arti kowe ora tau perang to? Kula ingkang badhe nandingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembukane wong tuwa karo adiku. Oh iya, ngestaken dawuh. Kok arep nandingi buta iki karemu piye? Kok Prabu? Piye? Sampun ngantos ngembe kalian kula ngias dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ora trima spaosaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas pausaken. Setyaki, punten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek dinti runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe ora Ndorowati nang loro. Sampun mboten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedap kemawon lajeng arit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karemu piye? Koko Prabu hadir seminggah yaksa mereka kula ing badhe mapakaken. Oh Prabu. Ah. Thank you.
netrane nganggo rapuh. Sabdaning kukila ring kanigara saketer. Kene donganing kung lirwuwu sing pinih panca. Ana buta padha karo aku sapa? Takon karo aku bola srewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku inggih diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Nang kene ditemtokke kowe kok. Apa aku sing tekaning pati? Ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Gluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Sile ungke genti kalinde. Teka kowe mangkono pangudas maraning yaksa. Yayi Prabu. Lho. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, Koko Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana bali. Wah! Semar. Manek moyo iki kasinggihan Kakang. Sopo, Pak? Bathara Guru, Gong. Bathara Guru, Gong. Yane kok wis mangkati murid e rong dotangi. Kowe seneng ro cangkemku kok tukunan terus. Tukunan jengkolmu iki Bathara Guru iki dong ora. Dong no, aku sekolah e. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Weh. Dewa to? Heeh. Edan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to menantu bapak ora. Kakang Semar. Kakang, kakang-kakang kowe iki ngopo ta? Piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayiwangan. Kosek. Saihau tak takon karo kowe, kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jandramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur, nglewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono.
Inggih. Ayo, omong-omong, jujur. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu neng kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ing nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah, asu. Kaget aku. Plathok ndasmu. Ku tak pacul cengele tenan kowe. Pacule tak delikke. Ngayal tenan kok panjang ora. Eh, lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhane. Gong. Hei. Yo melu bapak yo, nang ora anggetak wae antil dasmu. Aku ngerti nek iso kase sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Menane ra tak ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong iso semene iki iso kabeh lho, Gong. Sing ndarep terus iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Belum tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lah tekan kono piye trom mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya wis nang kene wae. Heeh. Bro, kembar. Wonten dawuh ka Mas, wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah, geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro, yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati ya urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh. Jute biru ing ngoram blerengi loro cacai monggo akeh-akeh sukma ing padha disiksa padha pating jlerit padha sambat njaluk tulung teko iki eneng sukma loro ing katon anteng. Wah, iki sapa? Atmaja kunggir. Putraku wong gagah, putraku wong jlunet. Werkudara Janaka kembar.
Sira wis dewasa kaya mengkono atmajaku. Wah, Pandhu bapakku. Ngoso kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani. Wah, Madrim Pandhu bapakku, ora ono jebul bener apa sing darasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng andika. Nggih, Kanjeng Ibu kula nderek jeng andika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing jana raka. Doro kembar Marata gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura, ulun wis luput, ulun wis kleru. Ngger wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange krana srana tapa bratane Atmaja wekasan bisa nyembuh kaswargane wong atuwamu. Doro Arjuna. Piye? Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa mukulun ana yaksa loro ing ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka ya mukulun. Kekali wonten ing kayiwangan Suralaya mila bubrah saperangan kayiwangan krana kinarya Gulung Yaksa kedadosan saking nata amarta tuwinata ing Durawati kenging pusakaning Dyan Arjuna Dyan mung sak gelagah babar sejatining wujud yaksa kekalih asal mula bukane.
Ayo. Ayo amuk, ayo amuk. Coko tugel gulumu. Coko tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempenge ra jamak jan. Sinuwun sampun sami babar jati ning wujud. Kula atur yemut, Ndara. Yai Panengah. Wah, di si mudun oleng Negara Ngamarta. Yai kadanging pun kakang. Barep piye? Saksuwining Siadi mapan ana ing Kayiwangen. Monggo kabar ingkang dak tampa Siadi dicemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titah itu mulini bagi pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput geni ning kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa mengkono Dimas yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake kalawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing Kayiwangan. Weh lah dalah adikku diadiku Werkudara. Yayi, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon. Dudu aku. Nanging Pandhawa lima cacahe klebu mbarep kakangku. Jlamprong lan kembar kabeh duweni kekuatan nyurung marang wong tuane awake dhewe mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane mbarep kakangku sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa srana ngabekti kelawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuhane wis ora ana supaya wong tuhane disudo dosane enggal munggah ning kasuwargan apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya ya Dimas. Yai Werkudara gendongan Yai Dharma aja ayo bali marang Negara Ngamarta. Wah iya. Sapa wae Pandhawa dijongko patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta,
ketok-ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Madange jagat tok mungup-mungupan ing sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya megolan gunung-gunung. Purna Ndara. Yo. Pancen bener. Ngendi kamu Semar nggih? Mugi-mugi sedaya menika dados kaca Benggala. Yo. Supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga. Nyuwun dhateng pangwasaning Gusti supados tiyang sepuhipun dipun ampunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan ya suwarganing donya ya suwarganing ngakhirat. Yo. Amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten. Yo. Tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan wantun ngorbanaken menapa kemawon kinarya anjagi dateng kleresan lan tansah nengenaken dateng bebener. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya pinanggih wilujeng lering sambikala. Mboten manggelang setunggal menapa Sura Sudira Jaya ingkang redha brasa kamilah Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.